Ngek ngok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bos. Ikan bos, nah itu ikan bos, ikan. Ya taurus. Ya, saya syukur. Kelar pecah pelem. Ya minta pelam. Ini ayah anda. Ini ayah anda bos. Hingga Ini mau loro. wingi ngono ora dikirim wingi tak bontot ning Bawon. Aku kan rono to. Nggih tak. Arep Jarang yang ini. ada bontot ning Bawon. Nah itu ikan-ikan bro, ikan-ikan itu namanya pecah pelam. Goreng gedang. Goreng gedang, goreng gedang kok. Jenenge wong mulai pembaon iki saen wong bawa gedang glendeng-glendeng. Oh, wingi kok kudu tawon. Sapa? Tangles. Nih? Meneng bodo kamu enggak perlu kan satu teko. Iya. Anu, ana sing tawon. Ana sing maju kurang. Emeng nang ngono wonge sing duwe ngono ora wani munggah. Dene ten jono. Jono wonge dene gaon aku ngono. Oh, berarti oke tak tunggu ngono. Yang dosa caleg kamu ini. terus? Dia masuk perang. Ya tunggu. Ngono kawan penting. Anu, dia nang golek. Ya jono to, anu, munggah. Ya, belum. Aku rawati to. Ngono. Genah to rat. Aku yang ngono. Ya yo langsung sik aku rung diopahi kok unduh tawon. Oh, coba ini. Belum. Ya beneran. Ya singkut Pak, to. Oh, Alex, itu Alex to. Alex. Tapi ini maksudnya ini mas aku itu dijual di rene apa? Tengah itu Ya paling anu apa? apa? Paling ngeteren jauhan. Nyeternya anu anu ya. Ya iya. Tegane ngicek. Kepas setengah ratu ning kene ratune tawon kok. Ratu tawon ning kene yo. Ini kok ada ikan ki ora. Anu ke ora usah ngomongi ya kono. Aku kan masuk ono. Dulu. Indo aku, indo tawon ini Alex bos, indo kapan indo tawon. Kan bisa Oh. oleh rokok. Belum. Belum oleh rokok lah. Ki ratune tawon ning kene sing paling undang go ratu. Ah, Nek dicocokan rawani munggah lebih. iya. Iki ngono. Bawa-bawa ning tawon. Padane sing paling undang. Ben jono sing undang. Ngono lho. Jadi jalan rezekinya. Dan juga lah aku sedot tawon. Kok malah HP tak kan ngentot cangkem kok. Ngono lho. Ngentot cangkem. Ya berarti ngono. Pelem bos, pelem. Kau nangis. Kok ngene nangis iki aku ngene nangis. Mateng ah. Ya wis. Terus beres ya udah aku ngomong lalu. Lah pemailinge mau berang udan apa ya masa ya rindo. Aku enggak juga ngomongi kowe to. Pemailing aku yang ngomong. Iya. Ana memutuskan nih red maghrib. Oh, dan sepol grisnya to. Oh, dan sepol grisnya. Iku mesti banjir. Aku bareng jadinya. Lah kenapa telu kok? Lah makane tak bisa apa to? Udah. Pengenai wong langsung. Kalau udannya dulu kok bos, soalnya aku mesti aku nak udan terus semuanya terus itu apa? Batu dulu lah udah. Hijau pas aku nak udan. Kan bisa dijual, tapi kalau dijual takut. Lah, omonganmu. Aku mau tenang, lebih tapi gak tenang. Tapi belum mesti nangis. Aku lagi panik kok, yuk satu orang lebih. Gak panik, aku lah udan langsung ini. Bener-bener ngono kok. Ya kowe wis nangis, iki nangis. Aku wis jujur. Paling ngeri buat hujan nek ning kene iki enek angin iki ngeri pol. Oh, tahu angin wi. Ngeri apa? Ngeri. Ngeri. Godhong wi ora enek sing ijik, godhong. Godhong wi tau gak nek sing ijik. Wis dong teloe resik kok. Omah papa. Nek kalian mungkin mundur ambil. Iya, amber kabeh soalnya pol terus hujan pincang. Ngono sing hujan. Mangan pelem bos enak mangan pelem. Mangan pelem. Engko aku arep nyebil kali banjir, tak kepengin dalan tuh bos engko nek wis terang. Nah, mereka nek nyetir kali banjir kan mundur tawon. Tawon minggu perang menit to, tawon dhewe alan dhewe ndi kene omah kok.
Ngono Bos, iki videone tak lanjut engko nek wis pas kaliku, pas jalanku. Soale aku nek ngidul metuku alas terus ora iso jalan sing kono. Soale apa trak banjir. Ngono Bos, aku metu alas terus ya. Oke, jadi ngono videonya tak lanjut. Kita nyepil kali Bos. Ngek ngok. Oke Bos, jadi iki aku arep nunggoni kali neko Bos. Judulnya iki engko nunggoni kali neko ta. Ya. Nunggoni kali neko. Arep pengen Bos. Kalau Bos bruku Bos. Kok iso pengen kali ke piye to? Terlalu minggir. Terlalu minggir iku. Anda terlalu dekat dengan pantai ngomong. Anda terlalu dekat dengan pantai. Pantai. Ini YouTube wis mesti. Ya iya. Kok TikTok ya arane. Di ngono Bos. Trail apa kok? Ayo arep ngetrail mek pra. Ya ke sapa? Ngetrail nang ndi? Mbok iki stres barang. Dua ke sarah iki. Bos nu. Apa to? Ala kowe ngatasi ora ta musuh aku? Ngetrail kok. Lah iya kowe ngatasi ora musuh aku. Motor wis ketindak ganten enak. Lha iki montore cah iki ninggal kabeh ndek meng. Ora ono banjir kali ngelar. Iki kok. Nah iki Bos. Bruku Bos. Wis gak selamat neh. Bruku Bos. Wis gak iso. Omonganmu lho, Kak. Penyemplongan kat Mas Anggun kok. Bongkot to nek iki kok nyemplung ning kene iki. Tapi nek kok kono wani aku nek kok kono. Alah, biar adile wani. Iki Aku kono kala wani. kondi. Kono. Ayo piye? Kondi? Kono. Kowe nyemplung? Iya. Tenan pora kuwi lho. Enggak mene tak. Wah. Yo ngocok. Kuwi lho. Banjir rak meneh gulung ah. Niki aku karo Dika Bos, karo nyapa? Trauma kene enggak Kok boleh banjir rak meneh iki sak ngisor iki ora wani. wani. Tenan? Iya, aku lo nyabrang ramen iki. Lah iki gedhe kaki. Lah aku karo kowe ke sak pira? Lah ora karo aku. Amin iki wani to. Dewi. Alah sarai kah? Nyantol kabeh ning bruk. Yo kayak limbuk kok. Ora aja kah? Kayak iki arep ditandani. Sopo kan dandani? Gawe dhewe ya. Ya kan ditandani. Nah, Kak Bos yang tak maksud bangunan londo. Kae bangunan londo. Baca tiba kan yang kene iki to. Heeh. Mbak Sita tiba ning kene iki. Oh, mau mikir ngene iki. Ning ndi? Ngono kuwi to tak masuk mikir. Ning kene iki. Lah nyawi to nangis kok. Iki Bos. Iki ceritane aku nunggone kali nekop, Bos. Golek sarah. Golek sarah. Ya aku karo bisa nunggone kali nekop. Kayak ngono, Kak? Ya. Iya. Jurusan anu Bengawan Solo. Jurusan Bengawan Solo. Bengawan Solo. Arep gila-gila sarah apa enak. Enak oh, Sarah. Lha kan endi yo? Ngising. Lha iki ora keli yo nek ning kene ngising. Alah. Iki Bos, kali napa? Ya? Montore anu ke apa to? Wong nyedok kae golongane diki nggih. Ora iso ora wani mergo koyo Balikna kok. balikna. Puter balikna. Kan ya. Lah iki lho Bos, sing tak maksud bangunan londo, Kak. Iki bangunan londo lek, Kak. Iya. Oke. Pak. Masa ora? Yaya. Eh? Pak Yaya. Pak Yaya iki sapa? Pak Yaya wong Medion. Moko Medion. Lah bangun iki digo apa? Bangun go nakar banyu. Iki nakar banyu. Iki menare kiri nggih bendingane ya, Mbak. Go nakar banyu iki mesti malah iki kalau corona banjir iki perang nakar jerine. Oh, permukaan. Kayak modele kayak anu ngono lho. Oh, iya. Jure sak piro? Jure sak piro? Pokoke nek banjir iki gede sak piro. Heeh. Ngomong liwati kuwi dari kan. Pak Yaya. Pak Yaya. Berarti wong saiki jek
Ya meninggal ya yang di bapak si anak kayak kataku itu dulu ya. Oh. Pas mau sodo di atas. Tak kira bangunan londo, ngerti ku bangunan londo mbiyen bronjong ya to? Ya, aku terkejut film minggu kok. Itu bronjongnya apa kan itu? Nah, bronjongnya ketika diwong-wongin, Wis entek. Wis anu mbiyen berarti wis alatnya wis pepek lek nggih, komplit. ya komplit tapi bronjong. Itu bangunannya api, ini tak Berarti ana ukuran meteran lek berarti. ada kurang meteran. Wah, ana ukuran meteran kok anu gak bae iki. Bronjong ki. Kurang meteran yang pasti gede jombongan ae lah. Terus pasti jombongan itu tolong wong tiga marah. Oh, alah. Jelar bos Araska. Tiba Nah kita sepino lagi nek tinggi iki pondasi jembatan apa ya Lek, ya. Pas ki masuk ki. Iki lho montor pada kayak gini iki. Iki lho. Iki bos. Neng ndi to kok melak-melok eneh ki. Mancing. Nah iki bos. Ya jangan kanker apa jenenge? Jamur kok. Ini iki sik do. Jamur apa? Tak kira jamur kletong. Iki bangunan kawak, bangunan kawak. Iki ngeri bos bangunan di bos. Iki ceritane jare nggih ngukur banyu. Nah kayak pondasinya kayak watu ngene iki, watu ditata apik. Tapi iki lho kok enek ikine ya, enek tanggane ya. Lah nggon delok kene, nek wong banjir kan delok kene. Ndelok ndi? Kene. Lho enek tanggane bos. Kan nggon delok tingkat kita. Tingkat 1, 2, 3, Jon 4 kok. 4. Ada 4 tangga bos. 5. Endi lho? 4. 5. 5 opo? 5 kok. Nah, ayo sepel rada ngisor kah? Ngeri kaliku sing ngisor bos. Wong pengen renang yo silakan. Aja bos. Nyawane gak serep lu gak sah ya. Nah bos, iki aku terusannya nunggoni kali nekok bos. Oh, Lho, saya. Oke, semua lagi ora nyari. neng di Hah? Kowe nang anu ndirang. Kowe modern yo kas Jawa. Kowe go kas lho. Endi? Jan. Ya apa to? Cari jam 10-an. Jam 10-an. Aku ning ndur jurang. Ora wong aku petukan kowe kok. Ning ndi? Pi aku ra wis ning nggon kono. Masa? Kayak golongane anu kowe. Golane Alek. Jo kayak aku wis ning nggon lor kene. Iki lho, kali banjir kali ini bos, kaliku. Watu-watu tok lho. Oke. Tekan ngisor. Ini sing mau wedi ya. Masa wedi? Iya kene. Bos, jadi ngono. Enggak aku ceritane apa nunggoni kali neko bos. Nunggoni kali neko. Gimana bos? Ini kontenku tak akhirnya begini. Pokoknya sekian, makasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.